Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama alaina sifah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa qad aflaha man ittaba'a hudahu wa sabilah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Para pinisepuh dalah sesepuh ingkang kinabekten, para pisantri mulya ingkang hormatan, ingkang minulyan budi Bapak Triyono minangka wali nikah majelis menika, ingkang satuhu bagya mulya calon pinanganten kekalih, keluarga ageng calon pisan, para pangayaping calon pinanganten kakung saking Kemawang, dalas agung para rawuh sedaya kakung miwah putri ingkang pantes sinugata ing kahormatan. Minangka pambukaning ngatur puja puji syukur kanjeng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene sampun kepareng paring kanikmatan dalah kanugrahanipun ingkang arupi kabagas warasan kegiatan dalah umur panjang katite ing enjang menika kita sedaya saged kempal manunggal silaturahim wonten ing papan panggenan ngriki kanthi kinanjar wilujeng boten manggihi alangan setunggal menapa. Pramila raos syukur menika monggo kita kraraken kanthi wasan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Dunggap salajengipun selawat salam kikunjuk dumateng junjungan kita pepundhen kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita kadang-kadang syafaatipun. Mugi-mugi kanthi kita dados umatipun kita kagolongaken ewanipun tiyang ingkang wilujeng wiwit donya dumugi yaumil qiyamah kalebet panjenengan sedaya lan kula Allahumma amin. Para rawuh ingkang kinurmatan kados sampun sami priksa sungguh kalayan rantaman ingkang sampun ka-66 pilih wekdal menika Bapak Triyono dalah garwa badhe ana tepi darmaning asepuh nun inggih ngemah-ngemaken putra putrinipun ingkang asesilih Nimas Ayu Lilis Ariska ingkang badhe dipun pundhut garwa dening Mas Bagus Rahmat Agung Dwi Santoso saking Banaran Kemawang. Pramila rawuhipun panjenengan sedaya ing wekdal menika boten sanes kasuwun paseksenipun, saha boten sanes kasuwun tambahing donga pangestu, mugi-mugi akad nikah ingkang badhe kita laksanakaken menika tansah pikantuk berkah saridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sae mangke saksampunipun kalaksanan ijab kabul pinanganten sekalian anggenipun emah-emah dadosa keluarga ingkang ayom tentrem bagya mulya lir batosipun wilujeng donya akhiratipun sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ananging para rawuh sedaya saderengipun akad nikah kita laksanaken kula minangka petugas Kawah Kecamatan Ngadirjo kepareng badhe maosaken piyudata calon pinanganten kekalih murih lancaripun ijab kabul ing wekdal menika. Calon pinanganten kakung asma jangkepipun Rahmat Agung Dwi Santoso. Nama panggilannya sapa Mas? Agung. Calon pinanganten kakung lenggah teteleming dusun Kayu Taun RT 3 RW kalih Desa Banaran Kecamatan Kemawang. Tiyang sepaipun calon pinanganten kakung bapa kandungipun nggih Bapak Wakijan, ibu kandungipun nggih Ibu Poniti. Bapak ibu ngeterke rene apa ora? Diterke wong pira, Mas? Wong loro, bapak ibu itu 4. Nggih. Salajengipun biodata calon pinanganten putri asma jangkepipun Lilis Ariska. Nama panggilannya sapa? Lilis. Calon pinanganten putri lenggah pidalem ing dusun Klesem RT 3 RW Gangsal Desa Antilimoyo Kecamatan Ngadirjo
Tiyang sepaipun calon pinanganten putri, bapa kandungipun nggih Bapak Triyono, ibu kandungipun nggih Ibu Darminah. Salajengipun babagan wali nikah sampun kita urutaken miturut paugeraning agami ingkang jumeneng dados wali nikah majelis menika boten sanes nggih Bapak Triyono minangka bapa kandungipun calon pinanganten putri. Salajengipun babagan mas kawin ingkang badhe kita serat minangka syarat absahipun nikah nggih seperangkat alat salat. Monggo Mas Agung alat salatipun dipun aturaken dhateng Mbak Lilis. Monggo Mbak Lilis mas kawin peparing saking Mas Agung dipun tampi kanthi rena renaning penggalih saha asta tinarbuka. Mas Agung jenengan tiyang Banaran kemawon kok iso kenal karo wong Klesem, ketemune ning ndi? BBM. Berarti lewat media sosial. Alhamdulillah. Iki nek ora ndang nikahan ngentek-entekke paketan ro pulsa iki. Wis pirang tahun Mas Agung lek kenal karo Mbak Lilis? 5 tahun. Kuwi pulsane wis entek pirang yuta niku nggih. Sementing Mas Agung wis mantep nggih anggenipun badhe berumah tangga kalian Mbak Lilis menika. Mengko nek wis kalaksanan ijab kabul, Mas Agung siap dadi wong lanang sing tanggung jawab. Siap nggih? Siap gemati karo bojo, gemati karo keluarga, siap. Siap dadi wong Klesem. Alhamdulillah. Lajeng Mbak Lilis Ariska wis padha mantepe anggenipun badhe berumah tangga kalian Mas Agung menika. Lajeng Pak Triyono minangka wali nikah punapa panjenengan estu ngrestoni hubunganipun tiyang kalih menika? Namung Mbak Lilis Ariska menika. Berarti ya memper nek ra oleh digawa ning kayu taun anake siji. Kula nula matur dumateng Bapak Triyono sasampunipun serat-serat jangkeping akad nikah kita ambali titi priksa menika mboten wonten alangan secara hukum kangge pelaksanaan akad nikah ing wekdal menika. Lajeng mangke ajeng ijab piyambak napa wakil dhateng kula minangka petugas. Saderenge taukil wali kula badhe matur sekedhik kemawon kagem Mas Agung dalam Mbak Lilis Ariska ingkang sekedhap malih badhe ngleksanakaken sunnah Rasulillah ingkang arupi nikah. Mas Agung karo Mbak Lilis kula namung ngemutaken nikah menika ning gone Quran diarani mitsaqon ghalidha. Mitsaqon ghalidha ki artine perjanjian yang kokoh, perjanjian luhur, perjanjian yang agung, peristiwa yang sakral, ikatan yang suci. Akad nikah diarani peristiwa yang sakral, ikatan yang suci, sebab akad nikah sing intine ijab kabul niku hakikate mboten namung dipun sekseni para pinisepuh, ora mung disekseni para perangkat desa, ora mung disekseni sanak sedulur tangga teparo panjenengan, ananging ijab kabul menika hakikatipun dipun sekseni dening Allah Tuhan yang Maha Kuasa. Pramila Mas Agung karo Mbak Lilis gegandengan perkawinan menika
sejatine merupakan perjanjian tidak hanya di hadapan manusia semata, ning ya perjanjian dengan Yang Maha Kuasa. Pramila kula nyuwun dhateng Mas Agung karo Mbak Lilis, monggo ikatan perkawinan dina niki dijaga tenanan, dirawat dengan sepenuh hati supaya rumah tangga panjenengan saya suwe, saya raket, saya bakoh, aja nganti pedhot ning tengah dalan. Dilene Mas Agung nggih kali Mbak Lilis. Gegandengan perkawinan menika sinebat mita konggolida. Pramila kula nyuwun dhateng Mas Agung karo Mbak Lilis, monggo perkawinan dina niki diniati nikah ping pisan kanggo saklawase. Nikah sekali untuk seumur hidup. Eling-eling Mas Agung nggih kali Mbak Lilis. Salajengipun sedaya tiyang ingkang emah-emah cita-citane namung setunggal supados keluargane saged bahagia sejahtera lahir batin. Sing penting Mas Agung karo Mbak Lilis nek wis nyawiji, wis manunggal, hidup serumah. Sing penting suami istri kudu iso saling kerjasama, saling membantu satu sama lain, saling melengkapi, njur kudu iso nampa kekurangane pasanganipun. Mas Agung jenengan nikah karo Mbak Lilis niki niate ya tukul saka atimu dhewe to. Ora dipaksa wong liya. Lilis ya pilihanmu dhewe. Pramila monggo Mas Agung jenengan kudu siap menerima Mbak Lilis apa adanya, siap menerima kelebihan maupun segala kekuranganipun. Salajengipun Mas Agung karo Mbak Lilis, perkawinan kuwi nggathukake dua pribadi yang berbeda watak, sifat maupun cara berpikirnya. Pramila nek kadang kala suami istri beda panemu di dalam mengelola rumah tangga, ngoten niku nggih lumrah, ngoten niku nggih wajar. Sepenting nek ana problem dalam menjalani kehidupan rumah tangga, hadapi dengan sabar, selesaikan secara musyawarah, menangan. Biar zaman SDK ono peribahasa yang mengatakan berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Kelingan to Mas Agung nggih. Ingkang terakhir Mas Agung karo Mbak Lilis, perkawinan dalam Islam itu tidak hanya sekedar menghalalkan hubungannya wong lanang lan wadon, ning yo nepungake dua buah keluarga besar. Diringi Mas Agung nek wis kalaksanan ijab kabul, Pak Triyono, Ibu Darminah ya dadi wong tuamu sing kudu jenengan bekteni. Mekaten ugi Mbak Lilis nek wis kalaksanan ijab kabul, Pak Wakijan, Bu Poniti ya dadi wong tuamu sing kudu jenengan bekteni. Dalam tradisi Jawa ana istilah pepunden catur ngono kae. Pepunden catur niku wong tuwa jumlahe papat sing kudu dimulyakake inggih menika wong tuwa kandung dan mertua. Pramila dalam upacara panggih nganten biasanya ana acara sungkeman, sungkem dateng pepunden catur, nek basa agamane ya birrul waliden. Pramila Mas Agung karo Mbak Lilis saksamunipun kalaksanan ijab kabul supaya rumah tangga panjenengan kebak keberkahan, kemudahan dan ketenangan, monggo tiyang sepah panjenengan menika dibekteni tenanan, aja sok nglarani atine wong tuwa, sebab Rasulullah paring pepiling dhateng kita sedaya, ridhollah fi ridhol waliden wa sukhtullah fi sukhtil waliden. Ridane Allah gumantung ridhone wong tuwa loro, lan murkane Allah gumantung murkane tiyang sepah kalih. Mekaten Mas Agung karo Mbak Lilis, pesan-pesan singkat kula kagem panjenengan kekalih, mugi-mugi wonten gina paedahipun. Monggo Pak Triyono menawi badhe taukil wali nirokake Pak kaum menika.
Matur panjenengan Pak Penggulu. Panjenengan dipun aturi tindak mriki kasupri makili nikahaken putra kula Lilis Arika pikantuk Rahmat Agung Dwi Santoso kanthi mas kawin kasebat sampun dipun bayar sampun dipun tampi sumangga. Amanat saking Bapak Triyono kula tampi saha enggal kita leksanakaken. Para rawuh sedaya monggo majelis akad nikah menika kita wiwiti kanthi waosan umul kitab pitodheraken liridhallahi taala wa li sabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Nahmadu subhanahu wa ta'ala alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan man syara'a an-nikah li-ibtigha'i mardhati wa dukhuli fi amani. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi amara man istata'a minal ba'ata bizawaji li ghadhil basari wa hisnil faraj. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah innallaha ma'alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Wa'lamu anna nikaha minas sunanil marhubah allati 'alaiha madarul istiqamah idh man tazawwaja faqad kamula nisfu dinih kama akhbara bidzalikal habibul mab'utsu min tihamah. Wa innan nikaha aqdun mubarakun maimun wa istima'un ala husuli khairi yakun faqad hatha alaihil mannanu biqauli a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayyama minkum wassalihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayyuhnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati famarra ghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum wa li walidayya wa walidikum wa li masyayikhi wa masyayikhikum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Monggo kita sedaya mas istighfar syahadat kaping 3 kita dherekaken. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akhinal karim Rahmat Agung Dwi Santoso Ibna Wakijan uzawijuka lama marallahu ta'ala bihi mimu'asyaratin bil ma'ruf ittaqullaha fin nisa fanakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Monggo Mas Agung dipun niati nglebeting manah panjenengan pilih panjenengan badhe nampi amanah tiyang sedri ingkang asma Lilis Ariska binti Bapak Triyono ingkang sekedap malih badhe dados sisihan gesang panjenengan. Ya akhi Rahmat Agung Dwi Santoso Ibna Wakijan. Labai. Angkah tuka wa zawajtuka makhtubataka Lilis Ariska binta Triyono
bimauliyati abi halladzi qad wakkalani bimahri adawatis sholati halan qabiltu nikahaha wa taswijaha linafsi bil maghril mazkuri halan. Oh ya. Ya akhi Rahmat Agung Dwi Santoso Ibna Wakijan, Labaik. angkah tuka wazawat tuka makhtubataka lilis ariska binta triyono bimauliyati abi halladzi qad wakkalani bimahri adawatis sholati halan Qabiltu nikahaha wa taswijaha linafsi bil maghril madkhuri halan. pripun para seksi sah alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama shallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan imin, hamdan wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqaddilana biha min jami'il hajat wa tudahuna biha jam sayiat wa tarfauna biha indaka darajat wa tuballighuna bi asal ghayat min jamil khairati wal hadabatal mamat. Barakallaka wa baraka alika wa jama' bainakum fil khair. Ya Allah, mugi panjenengan kersa paring pangreksa dateng pengantin sekalian anggen pun serayan sedaya wonten salebetipun kesaenan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mas Agung kalian Mbak Lilis ijab kabul sampun kalaksanan pramila panjenengan kekalih milai enjang menika sampun dados pasangan suami istri. Saya miturut paugeraning agami menapa dene tata aturaning negari. Mas Agung kalau panjenengan sampun ikrar bilih sasampunipun kalaksanan ijab kabul panjenengan siap dadi wong lanang sing tanggung jawab tenan, siap dadi wong lanang sing gemati karo bojo, gemati karo keluarga. Monggo janji panjenengan dipun tanda tangani. Kula nyuwun matur dumateng sagung para rawuh sedaya kagem ewah putri mliginipun dumateng Bapak Triyono Dalah Garwa bilih japing pinanganten sampun jangkep pramila kita kantun nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi akhir nikah ing wekdal menika tansah pikantuk berkah saha ritanipun ingkang mogawasa mugi-mugi Mas Agung kalian Mbak Lilis anggenipun lelombaning madyaning bebrayan agung
dadosa keluarga ingkang ayom ayem tentrem, asah asih asuh atau turuntut guyub rukun saklami-laminipun lestari pinesning jodoh bagya mulya lir batosipun pinaringan dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Cekap semanten pamatur kula mbok pilih wonten kekiranganipun anggen kula ndherekaken lampahing ijabing pinanganten menika kula pribadi tansah nyadong lumunturing sih pangaksami kita pungkasi wallahul hadi ila sabili rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatapan sini dulu, ya, tahan 1, 2. Agak naik lagi. Oke. Geser sini dikit, mepet sama dikit. Mepet kamunya yang mepet sadanya. Nice. Senyum. Kita ulangi sekali lagi tatapan, fokus ke sini dulu. Sini saya. Oke, 1, 2. Sekali lagi. Oke, tatapan sini dulu. 1, 2. Pamer kayak gini, nggak pegang satu-satu, terus dipamer kayak banyaknya. Siap, 1, 2, 3, yuk. Saling tatap, ketawa. Tahan ya, paling saya catat, tahan. Ya, alhamdulillah. 1, 2, oke, nice. Ini kira-kira seminggu ya. Pendek. Nanti juga, yuk. Sama